guys. Kiwak malamnya guys. Karo dijangan masalah karo gimpol iki, gimpole wingi sing gepek wingi wis garing, wis di PP. Wis garing, teman-teman. Tutup lenggangan guys. Iki wis tak kumbah, mau di oncai karo bojoku. Terus iki tak rajang. Kebuk jangan karo iki. Bumbune wis di petan bumbune si teplok. Masalah guys. Tangannya kok kena ikune kok nganu ya. Rodok nyokot. Nganu kok nyokot ya. Di masalah gimpol guys karo wak malam. Wis wira, jangan wak malam guys. Wis sisa guys. Tunggu ya guys. Halo guys, iki aku jangan ya malam di gimpol. Ya malam gimpol. Lagi ya malam gimpol. Ya malam di gimpol. Nah, di gimpol nih. Kare mateng ini. Nah. Enak. Ya malam ini. Nyekrak. Wis mateng ya, Sip. Wis mateng ya. Kudu sakit guys, soalnya bandulan yang keong. Kudu sakit. Wis mateng. Ini. Wis mateng guys. Wis ya guys, tunggu. Go. Mati wis iku kena enggak? Eh, tahu. Mangan, Pak. Kayak simpul. Aku suara kok. Kanu nih. Aku enggak mah mano ke. Ya rotol leng ngapi toh. Aku mengira mangan sego lemu. Wis lakro kok mangan sego. Aku warak kok mangan anu. Yes. Keluar. Tak kayak kono. Ya. Udah ya, Pak. Betul. Sabo. Ah, enak. Nah. Jangan tirik guys, mesu aku ini jangan. Ini masa aku. Walah. Piye rasane, Dave? Enak, jangan. No, Dawet cik kayak iman ni saya ngomong leu. Kayak mana kan tuku soft. Apa tipe? Apa tu eh tipe? Macam pun barang. Enak. Enak tip. Enak. Kayak mangan kok. Mangan ratu kok. Ya tu mangan ratu. Ini agak malam mikir. Iku wak malam panggangan dewe. Menikah al, kene mikir nak. Enak eh. Nafit, lalu cukup. Malam bayar malam. Ini apa malam? Enak eh. Wes. Aku rasa lu kue kok. Wes mang. Enak. Ya kene mangan to. Aku rasa lu cukup kok. Wes. Wong yang mangan loh ini. Gimpol. Gimpol karo wedhus. Ya malam. Gimpol karo wedhus iki wedhusmu. Ola. Iki minggu ora nek dokteran. Iki sesuk bedagi.
Dewali, dong. Oh, apa Dewali? Tadi ini rek iso tuku obat vitamin. Rek jeruk, rek ning pasar mesuk. Mesuk ning pasar betre. Golek jeruk, golek vitamin. Aku lak nek lara enggak tahu ngene cah suaraku. Agak iki suaraku gerak pas me aku ngombe es batu ya lho Pak. Water lading menawa. Besok. Ah, ngombe sok. Trelek ato. Ma aku gumun karo kucing iki cah. Gelut. Iki nek kucing bodi biasa gede iki. Lemu. Water lading karo es batu iku water lading. Bingung-bingung trail stop ya itu ya makanya kesarak gulu nih. Rasanya kayak apa tau masalahnya kok enggak nganu ngapin, selain makanan mangan juga apa tau, lambene jepres pedas enggak banyak. Lande neng face, watake ngedra radio meneh. Sumuk ya. Sumuk. Iya. Lek ana flip teh. Yo po, iku to wedhus e. Enake. Nyebut. Messi. Ini daging pol. Kamu doyan makan kimpol. Kucing lemu niku susu ngambul. Lo. Sing putih doyan. Heeh. Makan kimpol iki. Kucing. Iki mbok kucinge sapa iki lemu iki? Boleh dipakan. Pus. Kayak gede ngono pus. Kucinge gede. Lemu ya, mbok kucinge tanggane kono guys mburi. Nek eko ndek kuwi kok minge inter lemu, dikeki mangan apa-apa ora lak dipangan. Apa mangane jaluk apa? Iwak ta. Ya tukoke seneng blek-blek barang abene. Wis tuwa iki. Kucing iki. Ini anak uang melaku tuh. Oh, tinggi nih. Hush. Narak ngono nganu. Iki mengetahui rus. Nak nganu jalan kepang ni kok. Kendang. Ya, kambingnya lah. Hah? Akan bunuh. Keringetan. Nah, di video mungkin tak ngele. Lawis nyonggo piring tak ngele. Piye to iku? Pus. Kucing kok aha gelut aku yang gumon kok iso gelut ngono lho bus Messi bos sing irenge kok ora teko nangan nek anu teko. Iku larane kok ora kuat to. Iya. Masak dhewek, jangan dhewek dipangan dhewek, guys. Koe aku lho mah ya dhewe mah. Tas sapet ke. Lah wong ora nggon kue kok rep. Mangan iku kaen. Dipangan iku ben lemu. Gawe bojoku ya mangan sarep entek. Bareng-bareng. Warga mana kau ke? Kimpol itu warga weteng.
Mangan sing oke men lemu. Kaya sing jangan iku lho lemu. Kenapa? Leo-leo. Wes. Hah? Garek wes. Wis warak wes. Oke, lho oke. Lemute nyokoti. Bu anakmu enggak mangan. Kena aku gelut. Iki sing cilik nakal iki. Ngelak kancane enggak mangan enggak entuk. Iki. Ming. Ming. Dok, ana kucing nyauri, Pak. Ming. Iki Meisi. Iki Ming. Pus. Pus. Baik. Kek toh. Balung. Enak. Buru enak 10. Pus. Kek iki lho anak. Enak iki kucing. Wes. Wes apa? Ini parek, guys. Semangan. Ora enak nganu kok. Wes mangan, wes. Ora enak nganu. Ora enak oke. Turun enak oke. Kucing. Enak enak kucing. Enak si ireng. Ini guys kucingnya ireng. Ini kucingnya tanggane sing ireng. Iki cepute wek tanggane. Iki tekku. Mbok liyane nanti. Wis ditok nang kono. Ireng kucing jenenge Black Cat. White Cat. Iki apa iki? Black Cat. White Cat yo. Ketok ana video kata abi iki kucinge Spider-Man iki kucinge mana iki White Cat da iki sitok e apa Brown Cat Gray Cat ngomong lu es paus ta iki liyain he iki sing apat gue ngomong ngene ta he aku pamit ya guys yang gandangan gak malam ya gimpul karo mangan nih karo div paragen aku pamit ya bye bye salam wongnya mau di video wongnya mau nak ngele karena nanti wargen guys kurangan eh yes. Mana isi enak enggak loh sak wajan jangan yes, eh? Semua aku sak wajan mana Salam. Salam.